Nah, kowe sing tak goleki, kowe aja ndelik le cah bagus. Kowe aja mengejokke gerangamu. Widura mlaku ora jejeg. Kowe kok dadi senopati kowe woh apa? Kowe jilih ta? Wedi yen tau nandingi kridaku. Amuk Suramarata Jaya Marata. Ayo cari kukumu Pancanaka kuwi landhepe pitung penyukur. Endi buktine? Cerewet. Nek guru ngene ora apa-apa. Tamakno kukumu loro pisan. Kuku banyu yuk pamerke. Nur, dekku ki Nur, cekelen dekku ki Nur. Petruki matane. Lho dekku. Sabat-sabatoy bedes elek sengguni. Wah, jare wong Digdaya. Jare ulet kulitmu. Endi buktine? Kepruk goto ilang nyawamu. Minggat nyawamu. Sapa sing ngomong?
Arep apa wong edan? Iki dudu wayahe metu wong edan minggat toko cerewet. Gadane ndaramu wae. Ora tak gawe rasa kamu gaman apa? Dangke kayu mauni lho. Kok mbok pamer katrigis. Ya, pilih ana. Ya, pilih ana. Aduh ya. Aduh. Wong edan sing ora-ora kok dituthuk. Ngantek mules. Yo, tenano wae. Ngopo Peter kok guyah-guyu? Wong genap bendaramu wae mundur, keling seman, kisinan kok malah kowe guyah-guyu. Seneng nek daramu kuwirangan. Kula mboten guyu ndara Kudara. Lah kowe guyu sapa? Sengkuni. Eneng apa dikepruk ndara Kudara mboten digawe rasa. Godha kula tamake, kula kepruih meneng mawon. Cengengah-cengenges, malah pamer. Ya pilih ana. Nyo, milion. Lho kula pilih tenan ngoten. Kula pilih nggon sing empuk-empuk. Keneng ketutuk mak kenyut. Aduh. Mutiara kowe lho. Wong edan. Ndaramur Kudara rak kepirangan tenan to. Nggih niku. Kula niki gumun setahun jembleng serendeng. Wah. Dipati Sengkuni kok duwene kadigdayan kowe. Godho rujak polo lho. Sinten mawon ke taman gadane Ndara Kudara kok ora kemprat nyamane ajeng weruh. Sengkuni niki lho. Jian ulet nyawane tenan, peret nih kok. Wis meneng wae engko nek ora diakali. Sengkuni kok ora mati-mati. Lah carane ngakali pripun? Wis meneng wae kowe semingkir kene. Kacarita sigra angeningaken cipta nata Ndwara Mati Prabu Sri Bathara Kresna nuwun marang purbaning Gusti sinten to ingkang kacipta mung Sang Hyang Bathara Surya dewaning Rahina ya dewaning srengenge Sri Kresna eling-eling panuksemane Sang Hyang Bathara Wisnu kaya wis gedhek antuk pidak jempol apa kang dadi penyuwune Sang Hyang Bathara Wisnu tansah kaiden rikala semono Sri Kresna nyuwun dayaning panas kawimbuhan dayaning panas ingkang supados Patih Harya Sengkuni kepanasan datan kiyat risaksana jroning mangke kelampahan Sang Hyang Bathara Surya sigra dawaken sumunaring Sang Hyang Surya ingkang panase anggegirisi kaya ngelak-elak yemen ta iki. Ora udan rong dina nek panase ora ilok-ilok.
kaya kubung-kubung menyang awak ngantek keringetku gobyos. Mongko aku perang karo Werkudara keringetku ora kaya ngene lah wong aku iki ora temandang apa-apa. Wah. Ya, enten ana sedhela. Ki cedhak kedung Jamuna, adus luwih dhisik. Ya mongso ngerti ya tinggal adus. Dengar panasnya ya ra ilok-ilok. Ya. Kata men ketumbe ku kok ya akeh to iki. Tak dedekne sik. Petro, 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 oh, wong edan. Pendawuh. Aja dikangelan iku ana pakaryan. Pakaryan napa niku? Kon perang. Ora. Ngapun perang dapurmu mongso pecusa. Pripun? Dina iki tak kongkon colongan ketune Sengkuni ae. Ketu iya. Ketu sing digoni kok iya. Pajege napa ketune Sengkuni payu pira nek. Anak mekutane ratu ngoten kados sagem panjenengan niku. Kena akeh mase, akeh bareyane. Ketune Sengkuni gadah kapane nek. Oke. Urane ngajine. Ora kaya ngono kuwi ana gawene. Lah gawene ketune Sengkuni kowe iki aja maidu. Aku iki sapa? Anggepmu. Aku iki sapa? Lah sapa kuwi? Nek awake dhewe lali lho. Awake dhewe karo kok tekok tanggane. Aku ki sapa? Mbuh. Kowe tak utus, wis to. Iki ora guyon, iki pancen ana gunane. Engko yen wis tekan kene kowe tak blakani. Oh, ngaten. Yo, nek mboten lho. Ya hawane sik sumuke ra ilok-ilok. Panase ngagar kaya dirubung geni. Lah. Wis to aja kakian cerewet. Kaki ndang colongan, aja nganti konangan lho. Nggih ketune Sengkuni dienggo iya. Lah, kok kenyolong wonge adus. Adus iya. Mergo ora betah panase iki mau lho. Mula sing tak butuhake ketune Sengkuni colongan gawane mrene. Nggih. Wondorawati nera golek gawean wong alego. Ketune Sengkuni dimeliki regane iki ya pira. Oh. Lah. Iki adoh men ngono.
pisan iki. Oh, kungkup. Lah, wedhus iki karo ngising. Yo. Angel men apa dilem apa piye? Edian, ki sapa ki nyalai ketuku ki kurang ajar. Apa merasa kecemplung kali ya ora to? Moko tak tumpange watu kene lho. Kangenan ya ora bakal kanginan. Wong ketuku ketupu saka Edian. Sapa sing nyalai iki mau? Kok? Niki to? Iya sing tak perlokke ya iki. Kaya ngene.